Aja nganti perangane ngono prajurit sing wani ngutangake palungguhan saya-saya yen dheweke pancen ora nampa alangan lelara. Mantri penamping dawuh kula kanjeng. Napa wates Kadipaten Buntar Kepiye? Kanjeng kepareng matur sampunipun panjenengan kula jagi tapel wates dinten sakmenika boten wonten tiyang sanes badhe mlebet wonten tapel wates kanjeng. Sabanjure wonten tiyang sanes badhe mlebet boten betot apa asmanipun
panjenengan kula mboten kaparengaken. Bagus. Prajurit kuwi wajib sujana marang sapa wae. Saya wong bengkanane sing pengen lumebur ing Kadipaten Hutan. Golek karingkian satemah ngrubuhake lan ngrong-rong kawibawan ing Kadipaten. Kepenak ageng. Prajurit mat sabda dawuh katimbalan kula Kanjeng. Jeneng sira kang ndak pitaya ngreksa ana ing gedhong pusaka Kadipaten Hutan. Tapi Kepareng matur do Kanjeng. Anggen kula ngayahi jejibahan jagi gedhong pusaka wonten dalem Kadipaten Hutan. Kula kinten boten badhe ngujiwani Kanjeng. ya. Menawi wonten pusaka ingkang ical, jangga kula ingkang dados pigantosipun Kanjeng. Semono gedene sumpah prastian siji wae ana kang kucicil piandel utawa pusaka ing Kadipaten Hutan. Ora mung cukup sliramu pribadi, nanging keluargamu kinarya kanggo janggelaning kepenak ageng. Wis tak dawuh Prajurit Gablok, Sabda katimbalan kula Kanjeng. sliramu kang ndak pitaya pinangka cucuk ing ayuda. Senopati perang ana ing Kadipaten Hutan. Ngorogake jroning pisuwanan agung diaturake menawi kewajiban. Yo Kanjeng. Sekawit kula sampun nampi dawuh. Ya. Anggen kula gladi sedaya prajurit ing dinten sapunika boten wonten ingkang kuciwani Kanjeng. Boten namung niku. Ya. Menawi Kanjeng Hadipati badhe kecak perang wonten negari sanes. Kanjeng Hadipati kula aturi lenggah wonten Gampar Maison Danu. Cekap kula lan sedaya prajurit ingkang badhe ngrampungaken perkawis menika. Ya. Saperangan ngenani sanjata perang, tombak pedang panah, mriyem lan liya-liyane. Jalaran kuwi pinangka kanggo kekuatan ana ing Kadipaten Hutan. Yen to pancen ana sing kurang enggal matur, ya prajurit. Nggih. Padha dikepenakake ngono. Wis takon dawuh. Bali marang Yayi Patih Maling Kenti. Kanggih Kang Mas Bupati maling. Sawise pun Kakang jumeneng Kadipaten Hutan. Bareng matur Kang Mas Bupati ning atur kula menika sedaya kawula panjenengan wiwit pagesangan wiwit pewangunan ngenani napa kemawon menika boten wonten ingkang nandhang kekirangan. Kahanan ingkang kados mekaten kaya-kaya boten njumbuhi dhateng batosipun Kang Mas Dipati Malingko. Yayi kadangipun Kakang Patih Maling Kenti. Nggih. Sawise jeneng sira matur, swasana ayem tentrem, gemah ripah jinawe. Uga wewangunan wis katon temata. Iki gelar tata lair seneng lan bungah mongkok jroning ati. Nanging kabeh selak marang batinku ya. Dolan nggih to. Apa to gunane donya brana? Aku sugih bondo bandu ana ing Kadipaten Hutan. Nanging yen atiku kasiksa. Ning kabeh mau gara-gara Yayi Patih Maling. Lho, lha kok kula ingkang dipun lepataken menika pripun? Lepatipun kula siksa atiku mangsa nangis. Ki gara-gara kowe. Napa kirang anggen kula mbawe panjenengan dados dipati wonten ing Kadipaten Hutan. Coba saiki kekurangane cacate apapun Kakang dadi Hadipati ana ing Kadipaten Hutan. Nitik aturipun sedaya kawula wiwit magangan pindah nayaka saka guru. Sedaya njuk palapuranipun boten wonten ingkang ujiwan. Nek penggawean kula ugi tasih wonten ujiwanipun. Ujiwane Gampar Kaprames Waren tasih kumbang.
Yayi Patih paling gedhi. Tenane wis ana calon garwa prameswari sing bakal tak sengkakake lungguh minangka garwa prameswari. Nanging kabeh mau cabar gagar wigar tanpa karya. Yai, lelipun kados pundi Kang Mas? Sliramu apa ora kelingan rikala lakon balelane Adipati patak parak ning Mandalika. Wah, kita emot. Sawise ana lakon balelane Kang Mas Adipati patak parak ning Kadipaten Mandalika. Guru banjur nibakake sayembara marang sapa wae sing bisa mbalekake Rarayana bakal diganjar kang gedhe kelawan guru. Nanging sapa sing bisa mbalekake? Sing nyolong ora liya Adipati Pathak Parak ning Mandalika banjur kelakon Adipati Pathak Parak Mandalika tak tigas gulune. Aku sing bisa ngondorake putra ning panti Kasunanan Kelak. Aku sing wajib nampa ganjaran. Nggih, ganjaran werna loro, siji Rarayana sing kaping pindho bumi buntar. Nanging gara-gara kowe Yayi adreng pamilihku supaya aku milih bumi buntar. Banjur tak rewangi toh nyawa Topati. Aku balekake Rarayana. Wong bebasan tengok temuk nemu gethuk. Iki wong liya blaya sing ngrasakake. Rarayana ora nyang tanganku. Yayi menawi kula kagem lepat anggen kula njlumprungaken kedah milih bumi buntar. Nggih, ya pun kadang lenggono. Nek kula aturi emut. Rikala Kang Mas Dipati maling kopo lan maling kendiri dereng gadhahi palungguhan. Saben dintenipun pagesanganipun boten mulya bukti gawe bawa kados menika. Pramila kula njumuraken milih palenggahan. Rikala semanten sayembara kalih cacahipun milih bumi apa milih putri lak mboten. Saking pemanggih kula meni sampun kalampahan anggadhahi palenggahan perkawis pawestri menika lak dumawah gampil kok. Ola bali sing tak tutup ora sapa-sapa nanging slira. Oh, Yayi paling gedhi. Saiki aku wis netepake. Aku ora kasdu nampa kowe kinarya kadangku. Kowe ora bakal tak lungguhake kinarya dadi patih. Lamun kowe ora bisa mujudake lan nambal rengkaning ati. Atus siji. Rarayana kudu kok colong. Rarayana tak muktekake dadi garwa ana ing Kadipaten Buntar. Yen ora bisa, ora susah kowe ngleset ana ing Buntar. Gles kowe lunga saka Kadipaten. Nggih. Menawi sampun terang terwaca dawuhipun Kang Mas Dipati malih. Paling kendiri badhe mangsuli Segawadang. Sing kok Rarayana badhe kula colong malih. Bagus yen kaya Prajurit, ojo cincin-cincin tanggung. Gerekke bendarang patih maling kendiri. Yen atuh para cegak ana, yen butuhake pambiyantu, gles biyantu lawan kadangipun Kakang maling. Wisuwanan bak bubaran. Mumpung iki ana kalodhangan wektu ora ngepasi pun Kakang kula wentah marang kabeh para santri lan patayat
sing padha mapan ana ing ratawu iki tak gunakake aku kepengin mirunggan kelawan Diajeng Rarayana. Mung wae pun Kakang bakal nyuwun pirsa anggone Diajeng Rarayana ngandhut pepasyaning Gusti iki pepitungan wis ana pirang candha wae. Sakmenika sampun badhe wis lek ing Punang Jabang. Yen kaya ngono sadung kapan maneh bakal ana lairing Punang Jabang saka buah garwane Diajeng Rarayana. Ya mung wae sing gedhe pangapramu. Mergo pun Kakang iki kangen lan Diajeng Rarayana. Najan to iki ngandhut kang tegese meteng tuwa ning aku kepengin supaya Diajeng Rarayana rumaketake tumalining katresnan lan pun Kakang. Kang Mas, mereka wis ngaten wonten sanget Kang Mas. Bila wedal sakmenika, kula ngraos saking kapang sanget dhateng panjenengan. Nai kados ngaten, nai panjenengan menika mboten kawarna. Monggo kula atus. Matur sembah nuwun dene kanthi leganing atine Diajeng Rarayana dina iki bakal langgeng Kakang. Najan iku isih ana sajroning kandhutan lamun wae bisa dadi bocah kemiburan tumrap pusaka Misa. Ning ora beda kaya manten anyar kae nggon lelagian. Napa iki to Kang Mas? Kekonangan biare
menapa kanggo sangu lakunipun Kakang. Iki dina pun Kakang bakal sowan ana ngersane Rama ana ing kasunanan Rangga. Kang Mas, nalikipun paringaken Mbok Njiro kula menika nderek Kang Mas. Ya Jengroyono, kahananmu lagi wae ngandhut mongko iku wis ing kunang jabat. Yen sliramu nderek lan pun Kakang lamun mumpung ana apa-apane ana satengahing dalan iki sing karepotan pun Kakang dhewe. Lo sawetara sliramu katem bae ana ing tawu lamun besok wis ana lairing kunang jabat ayo tak kanthi sowan bareng-bareng ana ngersane lemah. Nek kados katen, monggo menawi panjenengan tindak Kang Mas. Cepat. Dawuh. Boleh. Gini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kaget salebetipun manah kula dereng rampung kula nindakake kewajiban ngisi sekolah resik-resik jenengan nimbali dhateng kula menapa kula niki nggadahi kalepatan wonten ing pondok pesantren mriki. Aja keladu ati kajiwaning panungko. Nggonku nimbali kelawan kowe ora teges. Kowe iki andar beni kaluputan saenggo aku bakal paring pidana kelawan kowe iku ora. Mung wae ana kewajiban. Mergo dina iki aku bakal sowan nang ngersane Kanjeng Rama ana ing Panggilan. Lah, kowe tak timbali supaya njaga marang kawilujenane Bendaramu Putri Rara Yana. Namung jagi kemawon nggih. Nggih, kula saged. Yen pancen sagup, lamun mengkono apa-apa, enggal kowe sumusul ana ing Panggilan, aweh kabar kelawan aku. Ngestokaken dawuh. Wis ana kesabare jebak, kula pun Kakang nyuwun pamit lan njaluk pamuji. Muga kalis ing sampala lakunipun Kakang. Kados ngaten ingkang atos-atos Kang Mas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kula ayu. Kula badhe nyuwun pamit. Dacotir resik putainya aku nggih. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Pangapunten. Kok boten kados adat saben wonten ing kasunanan kok sepi santri-santri niki sami wonten pundi? Iki dina para santri lagi wae kaya kewajiban. Ning katingaring jalur umum. Kok sliramu kok ana ing taman panti Purya? Ana wigati apa? Mestinipun wonten wigatos. Wigatos kala wau kejawi kula kapang keluargi wonten ing Kasunanan Mulya ugi tumanduk wonten ngersanipun Kanjeng Sunan Mulya. Lah wonten pundi? Tak aturi pirsa, Dik. Nggih. Yen to dina iki garwaku lagi wae sowan ana ing kampung. Oh, nembene tepi jejeban sowan wonten ing Kasunanan. Lho kemawon nggih. Pidatos kula ngantos kula minggah wonten Kasunanan. Menika mligi kapribaden kula kalih kanggo pralaya. Yen to ana perkara mbok yo enggal matur karo. Estu kula kedah bloko Jane ana wigati apa? pengen ngertos nggo derek kula. Ayo.